tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe duh wong ayu kala rama wae duh wong ayu kelingan apa to mbok kelingan sing lelakon kawuri kae mbokne momok aja kaya ngono to mbokne kok isih panggah mbokne momok ae lah nek diajeng ku ya kan gedhen nek diajeng sak April iki sak diajeng lah sing apik ngono mbokne momok momok endi ngene lho Pakne apa awakmu ora kelingan to zamane semono iya sayur kendang mbokne momok aja lunga saka pengarepan iku lho mbokne momok aku wis keglurep larat koyo ngene Pak najan ora duwe apa-apa bebasan saiki golek sesuk dipangan mbokne momok saiki golek ora oleh sesuk terus mangan apa lho Pak bendane kowe kembang krobole yo sing iso nyirami katosnanipun aku ing jaman sing koyo ngene iki ora bisa aku terus-terusan kok jak urip larat mbokne momok bisa aku Pak mbokne momok delok to mbokne momok sawangke mentung peteng arep udan mbokne momok ngeten lho pupus tanpa sumilaking pupus romo ngamparengi kumuruning tresno aku mung tansah ngenteni kumuruning tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo tinggal molong mulai
upama kowe dadi kembang mbokne momok pun Pak Nek momok tetep dadi tawone. Sebab apa kok mengkono Pak Nek Aku ben iso ngentut. Aku kamangka seneng dintup karo Mbah Wono. Mbokne momok Terus ae wah. upama kowe dadi kompor mbokne momok. Kowe dadi apane Pak Nek Mama? Aku dadi cerete. Ben supaya Aku ben iso nang. tak kira aku iso ngetir ya awakmu. Mbokne momok. Sayur kentang sambal aturaken kembang Probolinggo menika tembang saking Banyuwangi nggih Mas. Iya mbokne momok. Wis. Aku kudu Pakne momok. Wir. Ayo gak lakon Pakne momok karo mbokne. Nak payu ning kono ya. Ning kene iki lagu-lagu Mas. Iku tesih wonten medokan. Mbokne momok. Gak mau. Lanono aku tak goleki apa sing dadi. Piye Mbah? Saritin lah ya Trayo. Lah ya Saritin. Golek asrana Pakne momok ben awak dhewe ora urip kaya melarat kaya ngene terus Pakne. Bali ana ing pepungkuran mbokne. Golek asrana tak ada ning pepungkuran.